Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Qala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu as-sayyidu Husain Afandi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi ma'addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasuhu nggih. Bab terakhir niku jadi sing nyiptakno perbuatane manungsa kabeh niki cipta nggih, bahasane nyipta. Niku mboten wonten malih nek Gusti Allah tok. Lah terus nek trae kabeh Gusti Allah tok sing nyiptakno, lah terus nyapa nek neraka mbek swarga barang. Lah niki mantun niki badhe disajikaken niku. Wayasuhu lan wenang angsal oleh li ahlil imani kaduwe tiyang sing gadahi iman. Apa ali antimadu ndasaraken fi aqaidihim ing dalem akidah-akidah ahlul iman. Ndasaraken ala hadhihin nususi ing atase pira-pira nas menika astabidati ingkang tetep, maksudnya tetep iku jelas terkonfirmasi fid dinil Muhammadi ing dalem agama Muhammad, maksudnya Islam niki al-mubini ingkang jelas. Pundi nas-nase niku? Ngene niku, Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nyiptakno kalian dan apa yang kalian perbuat. Hal min khaliqin ghairullah. Apa ada pencipta lain selain Allah? Tidak ada, hanya Allah saja. Lan ugi atof teng al-i'timad niku wa akhdhuha. Oh, boten atof pedhot nih. Wa akhdhuha leres. Wa akhdhuha lan ugi wenang akhdhuha apa njupuk hadhihin nusus dalila aqidatihim sebagai dalil akidah mereka, akidah ahlul iman nih. Dalil atas apa? Ala annal khaliqa ing atase sak temene pencipta li af'alil ibadi kaduwe perbuatan hamba niku wallahu inggih menika Gusti Allah tok. Tetapi lil abdi ku kaduwe kawula kasban utawi usaha fi af'alihi ing dalem pira-pira tumindake hamba, perbuatane hamba, aktivitasé hamba, al ikhtiyariyati ingkang bangsa ikhtiari. Dia boleh memilih untuk melakukan atau tidak melakukan. Huwa kang utawi kasep niku wau. Dadi aranane nek hamba niku namung usaha, mboten nyipta. Nek nyipta niku bahasane khalaqon niku namung Gusti Allah tok. Lah nek mengusahakan niku saged. Wa kang utawi kasepe hamba niku wau manatus tsawabi adalah nggone ganjaran wal iqabi lan siksa. Dadi sing dipun siksa kalih diganjar niku usaha atau upayanya orang itu. Ngoten. Nek mboten nonton upaya, kenapa dia kok disiksa kalau bermaksiat? Ya karena upayanya. Kalau nggak ada upaya menang ya gak no. Ngoten. Sing nyiptakno perbuatan nek sampai dadi niku tetep Gusti Allah, tapi yang mengupayakan itu manusia. Sing kaya kekuatan tetep Gusti Allah lho. Maksiat niku nggih butuh kekuatan. Taat nggih butuh kekuatan. Lah sing gawe kekuatan niku Gusti Allah. Ngoten. Tapi nek usahane lah niku menungso. Ngoten usahane.
Wabihi lan kelawan kasep niku wau. Kasbul abdi usahane hamba niku sahada desah atau terkonfirmasi, terverifikasi apa nisbatul fi'li, mempredikatkan perbuatan atau menghubungkan perbuatan ilal abdi teng kawula fi qaulina ing dalam ucapan kita fa'alahu, dia melakukan, fa'al ing dalam ucapan kita sing isine ucapan ini ku fa'ala wis nglakoni sapa fulan huteng suatu perbuatan. Lah niku sah ngoten. Fulan zina, fulan nyolong, fulan salat. Lah niku saged, Po. Lah niku kasepe. Mboten nyiptakno perbuatan zinane mboten. Ngoten nikune sing kena ganjaran kali siksa. Ngoten dados napa yang nyiptakan tetap Allah sejatinya nyipta. Ya kalau nyipta nek menung nek bahasa Indonesia kan koyo gawe niku kan mboten anu gak cetha. Kalau nyipta niku namung setunggal. Nggih Allah tok niku nek sing nyipta. Nyiptakno sawah mboten saged, yang saged mengupayakan tanahe wae sapa. Nandur niku sing disagedi menungso, tapi nek gedhekno menumbuhkan mboten saged. Nek mempercepat pertumbuhan saged napa mboten? Mboten saged, sing disaged dilakoni menungso ngemes niku. Qala al imamul a'dhamu qala dawu al imamul a'dhamu sapa imam ingkang agung, ingkang terhormat ngoten. Abu Hanifah nggih menika Abu Hanifah, asma kunyai niku Abu Hanifah. Gurune Imam Malik ya. Imam Malik gurune Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nggak ada murid Imam Ahmad, jadi guru murid Imam Madhab. Radhiyallahu anhu mugi paring ridho sapa Allah anhu saking Abu Hanifah. Ngendika niku fil fiqhil akbari ing dalam kitab ingkang asma Fiqhul Akbar. Fikih besar. Fikih Imam Abu Hanifah niki mboten sami kali fikih sing kula kalih panjenengan ngertos sakniki. Wonten sebagian sing sik mempertahankan susunane enten. Kados fikih Imam Abu Hanifah Al-Fiqhul Akbar niku 3, nggih akidah, nggih syariah, nggih akhlak. Utawa dalam bahasa lain nggih masalah iman, nggih masalah Islam, nggih masalah ihsan niku dados tunggal. Utawa teng terminologi yang lain nggih masalah tauhid, nggih masalah fikih, nggih masalah apa situ tasawuf dados setunggal. Nah sakniki kan fikih dhewe, tasawuf dhewe, terus tauhid dhewe. Oh, dulu jadi satu. Sebelum akhirnya pecah-pecah jadi suling-suling. Dulu satu rumpun bambu, sebelum akhirnya dipecah-pecah jadi suling-suling sing munine dhewe-dhewe. Mana suhu lah ngendika akan maing barang nasuh ingkang utawi nasema. Teksnya itu bunyinya niki bunyine. Inggih menika lafadz wa jami'u af'alil ibad sampai mantun. Wa jami'u af'alil ibadilan utawi sekabehane pira-pira perbuatane kawula. Duka niku minal harakati saking obah. Wasukuni lan meneng. Kasah min iku kaya dene anak panah. Alal haqiqati secara hakikat. Jadi gur anak panah tok jane. Wallahu lan utawi Gusti Allah khaliquha niku zat kang nyiptakaken af'al. Jadine ngoten intaha telas apa ucapane Imam, selesai apa ucapane Imam Abu Hanifah. Terus mantun ngoten ditafsiri. Qala dawuh mufassiru kalamihi sapa ulama sing nafsiri kalame atau ucapane Abu Hanifah niki minal a'immatil kirami saking pira-pira imam al kirami ingkang mulya. Nah ucapan niku yakni menghendaki sapa Imam Abu Hanifah anna aslal fi'li sak temene asale perbuatan iku bi qudratillahi kelawan kuwasane atau sebab kuwasane Allah. Walid tisofala atau teng aslah nggih walid tisofalan sak temene bersifatan bikaunihi kelawan onone fi'al
taatan iku dadi ketaatan au maksiatan utawa dadi maksiat iku bi kudratil abdi sebab kuwasane hamba. Lah kuwasane hamba niku sing kena siksa. Dudu kudratillah kuwasane hambane iki dienggo apa nih cara wong dikeki modal. Dadi kekuatan saking Gusti Allah padha karo modal. Lah modalnya didamel napa? Gitu kubir apa gitu ku aqua ngoten. Nah, pas proses tukune lah niku sing diganjar kalih di siksa niku wau. Wa bibayanin akhara lan kelawan penjelasan akhara ingkang lintu atau dengan kata lain bahasa Indonesianya. Annal abda sak temene iku ayat niki annal abda sak temene hamba iku yuwajjihu ngarahno sapa hamba iroda tahu teng kehendakipun ilal fi'li teng tindakan. Jadi hamba itu yang mengarahkan kehendaknya ke tindakan. Wa yu'allikulan menggantungkan sapa hamba kudratahu ing kekuasaane hamba bihi terhadap fi'al. Menghubungkan kekuatannya dengan perbuatan itu fayakunu moko dadi dzalika apa mengkono taujih kalih taklik niku. Dalikan iki balike teng yuwajihu kalih yu'alliku. Dadi minhu saking hamba dadi napa sababan dadi sebab litisofihi kangge bersifate hamba bihi kelawan fi'al kabaqiyatil asbabi kaya dene sisane pira-pira sebab fi janibi musabbabatiha ing dalem sandinge musabbabatiha efeke sebab. Jadi sebab kan pasti ada akibat, ngoten nggih. Musabbabat niki akibat. Wa hadza minal abdi wa hadalan utawi iki minal abdi ingkang tetep saking hamba huwal kasbu diarani kasab. Jadi yang dari hamba itu istilahnya kasab usaha. Wallahu lan utawi Gusti Allah inda dzalika alikarane mengkono kasab. Yujidu niku mengadakan sapa Allah. Hu teng niku fi'al bikudratihi kelawan kekuasaane Allah. Wa hadalan utawi menika yujiduhu niku Gusti Allah membuat tindakan itu dengan kekuasaannya wal khalqu niku sing diarani penciptaan. Wa hadalan utawi gagasan menika huwal madhabul mutawassitu inggih menika madhab al mutawassitu ingkang moderat bainal ifrati ngantarane berlebih-lebihan watafriti lan nemen kepelitan. Kalau ifrat niku melampaui batas, nek tafrit niku kurang sangka batas. Jadi di antara dua itu. Falanaqulu sehingga mboten kejebak wonten maksudnya niki. Engko nek pasrah kabeh jarene Gusti Allah niku nek ngarani Jabariyah. Sapa jare Gusti Allah? Maka dicat apa jare Gusti Allah? Gusti Allah kongkon tanda ngecet lho piye parine gak diwatun apa jare Gusti Allah niku Jabariyah. Tapi sak pari Jabariyah gak iso kekuatan iki wis dikekne menungso apa jare menungsane lek gak aku sing tandang sapa. Waduh Gusti Allah ndak ditandak blas niku nggih niku nggih qadariyah jenenge. Lah niku maksudnya ifrat kalih tafrid niku. Jadi yang moderat pandangan ini. Lah nek penciptaan kekuatan niku Gusti Allah terus kasape teko menungso lah niku sunni. Falanaqulu moko mboten ngucap kita bi annahu kelawan sak temene sa'an la dakhla niku ora ana keterlibatan atau ora ana kemlebuan lil abdi kadue kawula fi jami af'alihi ing dalem sekabehane tindakane menungso. Jadi kami tidak menyebut bahwa manusia enggak terlibat sama sekali terhadap produk perbuatannya sendiri. Walanaqulu lan ugi orang ucap kita bi annahu kelawan sak temene sa'an la dakhla ora ana kemasukan maksudnya ora ana keterlibatan lillahi kadue Allah fi af'alil ibadi ing dalem pira-pira perbuatane kawula al ikhtiyariyati kang bangsa ikhtiari iso milih antarane tumindak utawa mboten. Bal sebaliknya nakulu ngucap kita innallaha sak temene Gusti Allah khaliqu af'alihim ta'ala halimahulur Allah iku khaliqu af'alihim zat kang nyiptakno perbuatane menungso utawa wong akeh nggih maksude ibad. Wa hum lan utawi menungsone
yak tasibuna iku ngusahakno sapa manungsa hateng af'al. Lah ngoten perane. Lah iktisabnya ini yang kena siksa dan kena label taat sama maksiat niku nggih iktisabnya ini. Wa ala kasbihim lan ing atase atau karena kasab mereka hamba, karena usaha mereka yusabuna iku diwehi ganjaran sapa para kawula niku wau ayo angkabuna atau sebaliknya diwehi siksa. Nek kasabe niki masuk dalam kategori sing diperintahno Gusti Allah ya dikei ganjaran. Nek kasabe niku usahane niku masuk dalam kategori sing dilarang, moko nggih angsal siksane Gusti Allah. Ngoten tok niku. Kesane enten perane ora kabeh-kabeh derake Gusti Allah. So Gusti Allah ngunduh kerampil mboten tepat. Nggih niku misalnya enten ketinggalan makna utawa sing mboten jelas. Au yu'aqibuna terakhir. Yu'aqabun bahasanya. Au yu'aqabuna utawa den siksa. Den siksa sapa kawula niku. Jadi berdasarkan usahanya si hamba inilah Allah itu memberi siksa atau memberi pahala. Ngoten. Pun enten malih. Pun. Nggih pun. As-sifatus sabi'atu sifat sing nomor 7 saking sifat wajib Gusti Allah al-iradatu wallahu a'lam bishawab. Bismillahil Fatihah. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan.